katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan kula satemah pinaringan karahayon kasduhan netebi darmaning bebrayan wonten ing alam madya ngawuningani endahing swasana gelaring memetri budaya labuh ageng sedekah rawa penik warsa kalih 2026 kanthi rahayu wilujeng niskala linebaring kayuanan. Mugi sholawat kuwi salam kunjuk dumateng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nedya paring syafaat samangke wonten ing dinten patimbalan. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para pilenggah minulya ingkang salajengipun kepareng pambiwara ngaturaken penggah rantamaning adicara ingkang sampun rinacik rinancang rinumangka sinerat dening para pangarsa nunggih adicara angka sepisan nunggih pambukaning adicara wondene angka kalih samangkih keadanan adicara waosan zikir saha tahlil minangka imam kasuwun panjenenganipun Bapak Kyai Haji Slamet Mochtar. Wondene adicara ingkang ketiga ing samangkih nunggih atur palaporan saha tanggap wacana saking para pangarsa piniji. Wondene adicara ingkang sekawan nunggih kumandhanging kidung dening para paraga piniji. Wondene adicara ingkang gangsal nunggih upacara suluh obor dening para pangarsa nagari piniji. Wondene saparipurnaning adicara suluh obor dening para pangarsa ing samangkih lumadi tata cara upacara larung sesaji dening para tetuwangga ingkang piniji. Wondene pungkasaning adicara nunggih pentas kesenian langen beksan Sri Waloyo Brawijaya Rawaboni. Nunggih sagung para pilenggah minulya mekaten menggah rantamaning tata upacara ingkang sampun sinerat rinancang rinacik rinumangka dening para keluarga pangarsa piniji. Pramila wontena suka lilaning penggalih Bapak Ibu sedaya kasuwun hang lajengaken lelenggahan kanthi mardika sarwa sarwi paring puja puji pangastuti ngantos paripurnaning adicara. Sagung para pilenggah minulya minangka purwakaning tata adicara semangga sareng-sareng kita maos suratul Fatihah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Titi laksitaning tata adicara ingkang kalih nunggih waosan dzikir saha tahlil kapungkasi hastungkara kasuwun pinangka imam panjenenganipun Bapak Kyai Haji Slamet Mochtar. Sasana tuwin swasana katur niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa Rasulullah wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li Syekhil Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila summa anbiya ila mursalin wal auliya was suhada sunihin was sahabati wa tabi'in wal ulama wa amilin musanibin wa jami malaikatil muqrabin kusan abad bi rahmatakin wa ila rabbi sedaya ahli waris serti saraboni Sayyidul Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila wijamil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mimma syarikil adil maghribi bariya wa bariya sun abaina matina wa zatatina wa masakina waladiniya lamul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalika kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati yuqinun ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illallah rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma bis samawati wa ma fil ardh man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim. Innallaha ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Afdhalu dzikri falam annahu la ilaha illallah hayyum mawjud. La ilaha illallah hayyum ma'bud. La ilaha illallah hayyum ba. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Nabi Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim, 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 subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidina wal akhirina radhiyallahu ta'ala urusan rasulullah ajma'in. Alhamdulillahil alamin hamdan syakirin ni'matu wa yukhabi majida. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bakli jalil lajil qadir. Allahumma sholli ala sayyidina sholat dan juzun min al-afad wa tudillani min al-hajat wa dunin syat wa tarun ala darajat wa du'ala nasyudan bil barakil mawad. Allahumma fil mu'min wal mu'minat wal muslim wal muslimat innakum sunarul ladina sabaqna fil iman wa la tazal fi qulubina ladina amnakum al munakharna wal azini wa namli wa malika sulaiman bin rahmin wa darb lana wa walidina walidikum wa anfusina qurba bisminin. Allahumma salimna min afat dunya fitnah bi rahmatin. Hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa nasir. Hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa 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 nasir. Allahumma bima qadijal kulil kharibil birwaq murajil til nawatil yaumal asura wa yabda bamil syaminil yaqubal yaumal asura wa yakfirli dan bil dabuda yaumal asura wa yakasibna zuriba ayyubal yaumal asura wa yasabi'al du'ada Musa wa Haruna yaumal asura wa ya khalaqatul ruh Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa salama yaumal asura wa ya rahmanu dakruna wal akhirati wa tilhum dari fil talaqatil wa maktabatatina wa dzriyatuhligal ya arhamar rahimin wa qtibini hayatan thayyibatan wa tawfani alal islami wal iman ya arhamar rahimin wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titi laksitaning tata upacara ingkang salajengipun nuninggi atur tanggap wacana saha atur palaporan saking para pangarsa piniji
Angka sepisan kepareng atur tanggap wacana saking Ketua Panitia Penyelenggara. Katur penyanipun Bapak Sugeng Sasono Twin Swasana Katur. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Haji Salim ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Bapak Sekdes Bapak Hardono ingkang tansah kawula hormati. Lan dumateng Bapak Haji Slamet Motar ingkang tansah kula hormati saha kula tresnani. Dumateng Bapak saha Ibu perangkat Desa Rawaboni ingkang tansah kula hormati. Bapak dan Ramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Kapolsek Banyu Biru ingkang tansah kula hormati ugi. Dumateng Bapak Camat Kecamatan Banyu Biru ingkang tansah kula hormati. Perwakilan dari Kodim Salatiga yang Pos TPI ingkang tansah kula hormati ugi. Dumateng sedaya Ketua Kelompok Se-Rawaboni Barat ingkang tansah kula hormati, ngapunten boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggalipun. Dan terima kasih ugi kepada perwakilan dari New Bukit Cinta, Bapak Samuel, terima kasih. Terima kasih lagi dan mohon maaf terakhir beliaunya yang mewakili dari Java ingkang tansah kula hormati saha kula tresnani ugi. Saderenge kawula kathah matur monggo kita tansah angunjukaken puja saha puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang sampun paring kula lan panjenengan sedaya kesehatan, kenikmatan saha kesempatan menika sehingga panjenengan sedaya saged handugeni wonten acara ingkang luar biasa mewah saha regeng dalam acara nggih menika larung sedekah rawa pening. Sholawat serta salam monggo kita tansah kunjukaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun awit donya ngantos yaumul kiamah sakmangke. Boten kathah anggen kawula matur ananging ngoyak wedal nggih. Niki sampun hampir setengah sedasa. Dalem ngapunten setengah 9. Jam 9 ngoten nggih. Niki tahun niki alhamdulillah kanthi kekompakan kerukunan panjenengan kanthi didukung penuh dari pemerintah Desa Rawaboni sehingga keluarga besar ingkang saben dintenipun pados pangupa jiwa wonten ing tengah rawa saged melaksanakan tiap tahun nggih menika labuh agung sedekah rawa. Ingkang intinipun warga masyarakat Rawaboni lan sak sekitering rawa ngucapaken matur nuwun awit wontenipun rawa pening kula lan panjenengan sedaya saged pados pangupa jiwa sehingga saged ngopeni keluarga kula lan panjenengan sedaya kanthi pangangkah anggenipun langkah kula panjenengan sedaya lumampah wonten ing tengah rawa ngasilaken mawarna-warna saking penghasilan saking rawa punika. Ngaten nggih.
Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah maringi kula lan panjenengan sedaya kesehatan, kenikmatan, maringi rejeki ingkang berkah barokah melimpah kangge warga masyarakat Rawaboni khususipun lan sak sekitiring Rawa Pening. Mugi-mugi rejeki gemah lipah loh jinawi. Ngoten nggih. Lan mugi-mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng awit saking napa cubluk ing kula lan panjenengan sedaya grusah-grusuhipun anggen kula mlaku utawi nyambut damel wonten ing tengah rawa mungkin kurang andhap asor kurang sopan lantaran kula nyuwunaken pangapunten dumateng warga masyarakat sekelilinging rawa. Mungkin saking kawula mboten kathah anggen matur tasih kathah mangke acara kula akhiri rumiyin mbok bilih atur kula kirang pas kurang nuju prana dumateng panjenengan sedaya. Kula pribadi nyuwun pangapunten, kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur tanggap wacana angka kalih. Kasuwun saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Rawaboni. Ingkang dhateng kinurmatan panjenenganipun Bapak Haji Agus Salim Sasana Twin swasana katur. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, pinispuh, aji sepuh linanggung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Slamet Muhtar ingkang tansah kita takdimi, kita bekteni. Dumateng panjenenganipun Bapak Camat Banyu Biru, Bapak Kapolsek Banyu Biru, Bapak Dan Ramil Banyu Biru ingkang tansah kinurmatan. Dumateng Dandim Salatiga ingkang wonten ing TPI ingkang kula hormati. Dumateng para pangemban-pangembating Praja Satria Negari, panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa, sedaya perangkat desa, ugi Bapak Ketua RT, Ketua RW ingkang pantas nampi sagunging panghormatan. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan ingkang hormati, ingkang boten saged kalesebat setunggal mboko setunggal ingkang kula hormati. Dumateng sedaya masyarakat Rawaboni ingkang kula hormati, kula banggakan, kula tresnani. Minangka perwakilan aktor ingkang tama lan utama, semonggo sareng-sareng kula dayakan puji syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya. Katitik wonten ing wekdal punika, dalu menika kita sedaya saged sareng-sareng rawuh kempal manunggal. Wonten ing pahargyan punika kanthi rahayu wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Janganipun pamuji, shalawat miwah salam mugi tansah kaunjuk lan ketetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syawatipun wiwit wonten ing alam bebrayan agung menika
langkung-langkung bincang wonten ing ilmu kiamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang angka sepisan wonten ing wedal dalu menika kula nderek remen, nderek bingah, nderek bombong. Bilih prosesi larungan sedekah rawa wonten ing dalu menika tahun 2026 lumampah kanthi gemebyar, rumampah kanthi lancar, mboten wonten halangan setunggal punapa. Napa malih niki mangke badhe swasana badhe dipun regengaken kalian kesenian kuda lumping Sri Waluya ingkang luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu para rawuh ingkang tansah kula hormati, kanthi wontenipun Labuh Agung sedekah rawa. Monggo kita tansah memuji bersyukur dumateng Allah SWT. Amargi kanthi berkah ridhonipun Allah SWT, kita sedaya anggenipun pados pangupa jiwa. Saya menika ingkang petani, nelayan, usaha napa mawon ingkang wonten ing rawa pening menika tansah pinaringan slamet, dipun paringi sehat, dipun paringi rejeki, hasil ingkang kathah lan melimpah. Pramila wonten ing dalu menika masyarakat Desa Rawaboni ngawontenaken acara Labuh Agung sedekah rawa. Niki kanthi pangajab mugi-mugi mulai benjang kita sedaya anggenipun pados pangupa jiwa wonten ing rawa pening tansah pinaringan slamet, pinaringan lancar, pinaringan rezeki ingkang melimpah, ingkang berkah. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu rawuh ingkang kula hormati. Acara Labuh Agung sedekah rawa niki adalah adat istiadat budaya ingkang perlu kita jaga kelestariannya. Pramila monggo bareng-bareng adat istiadat budaya Labuh Agung sedekah rawa niki kita jaga bersama supaya nanti kedepannya bisa turun-temurun kepada anak kita berjalan dengan lancar dan tidak ada halangan suatu apapun. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mekaten inggih kula matur, hamba pilih ingkang kula matur kirang telapsinanipun atur kula nyuwun agunging samudra pasami. Ing wusana cekap semonten kalau pungkasi wa wafiq ila mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pungkasaning atur tanggap wacana kasuwunaken saking Bapak Camat Banyu ingkang dadi hormatan panjenenganipun Bapak Yaki Kurniawan SE MT sasana Twin swasana katur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ingkang kula hormati sedherek kula Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saha perangkat-perangkat saking Polsek lan Koramil. Ingkang kula tresnani sedherek kula Pak Kepala Desa Rawaboni, Pak Haji Agus Salim kalian Bu Nana saha sedaya perangkat Desa Rawaboni. Ingkang kula hormati, kula tresnani sedaya warga Rawaboni ingkang saged hadir ing dalu menika.
Puji syukur monggo kita aturaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmatipun ingkang tanpa pepindhan. Shalawat salam monggo terus kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk umatipun ingkang istiqomah dumugi akhir zaman. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken tigang perkawis mawon. Nomor setunggal kula teng mriki makili Pak Bupati. Pak Bupati Pak Haji Ngesti Nugraha sayektosipun badhe rawuh ananging keranten wonten kegiatan sanes boten saged rawuh. Titip salam dumateng panjenengan sedaya lan titip dumateng Pak Kades mangke Pak Bupati turene insyaallah badhe maringi bantuan kagem pentas seni melalui Dinas Pendidikan. Mangke saged ditagih Pak melalui kula utawi Pak Bupati langsung. Nomor kalih monggo kula ngajak dumateng kula jenengan sedaya tansah menjaga kelestarian alam ing Danau Rawa Pening. Keranten Danau Rawa Pening menika mengalami banyak tantangan. Tantangan ingkang nomor setunggal antawisipun tantangan sedimentasi utawi pendangkalan. Tantangan nomor kalih inggih menika magayutan kalian polusi, terutama polusi air dan polusi tanah. Tantangan nomor 3 inggih menika magayutan kalian kelestarian keanekaragaman hayati kados berbagai tumbuhan dan hewan ikan ingkang gesang ing Rawa Pening. Monggo melalui kegiatan menika kula panjenengan sedaya tansah menjaga Rawa Pening sebagai bentuk anugerah saking Gusti Allah. Ingkang pungkasan nomor 3 menika ing wulan Suro, wulan Muharram menika tahun baru Hijriah. Kula ngajak diri kula lan jenengan sedaya tansah introspeksi. Napa sing kedah diintrospeksi? Nomor setunggal inggih menika magayutan kalian akidah utawi keyakinan. Monggo dipun yakini bilih sedaya ing donya menika lan ing akhirat mangke merupakan ciptaan saking Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang menciptakan, Allah ingkang mengatur, Allah ingkang maringi rezeki lan Allah ingkang badhe menghidupkan dan mematikan kula jenengan sedaya. Ingkang kedah diintrospeksi nomor kalih inggih menika magayutan kalian belajar tentang kehidupan menika. Monggo ampun kesupen saklebetipun belajar tentang dunia, kula panjenengan sedaya kedah belajar tentang agama. Ampun kesupen belajar tentang agama. Lan introspeksi ingkang pungkasan nggih menika introspeksi magayutan kalian ibadah. Monggo kula panjenengan sedaya ampun kesupen ling ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala menika tahun baru. Monggo ling ibadah disregepi ditingkataken. Mangkatan ingkang saged kula aturaken mugi-mugi migunani. Kirang langipun nyuwun pangapunten kula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terwaca cetha kaduk ruruh angarah prana tata titi tatas titis wijang wijiling pangandika saengga boten wonten ingkang karampit. Katur dumateng para-para pangarsa piniji pun aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nun inggih sagung para pilenggah minulya, sumangga salajengipun kita sedaya sawetawis nilar swasana rame tumuju ing swasana sumene. Awit titi laksitaning tata upacara ingkang salajengipun nun inggih kumandanging kidung panalangsa dening para paraga piniji. Katur dumateng penyanipun Raka Mas Suryadi, Raka Mas Sugeng ugi Adi Mas Wira Angudi Setya wekdal sak prayoginipun pun sumanggaken. Aduh Gusti
Pan punapa malih ingkang kedah kula lampahana paringa kekiyatane manut karsa yang agung tinuntuna tan mleset malih apasrah jiwa raga datanpa panyuwun amung rasa gung pracaya aprasetya manembah nuwun mring Gusti mugi maring ana pan pranyata tuhu agung yakti arti urip ingkang jati nyata aku binuka wancine mring kaendahan agung nuranana bisa nandingi bisa weh katentreman tanpa timbangipun jatine tan ana liya yeku amung upaya jatining Gusti sumbering saka lirenya yen to nganti sampun den paringi marga prapta antuk swijika di pengalamane kabeh iku satu wahyu nadyan iku amung sawijining titik cilik kang saka tutup lurup kudung kang binuka kang kuwasa bisa nggambar nikmate ing endah peni ngawula kang kuwasa rasa manis hambuka kang tulis tur panuwun mijil telenging tias kiyo marak marangar sane kang den mugi katur kaki danyang nyai danyang sami ki danyang sukorino Brawijaya iku
Sukorini uga kang nyambangi ing bukit cinta puniki iku ananing sabdo dene kabeh manungsa puniki ingkang rumeksa padha golek kutha neng rawa kodrate yakti ya kudu weruh marang wajib nggonira ngudi usada urip ira saka ngendi iku ngerti dunung lan pramana iku kabeh pakarti lakuning budi jumbuh lan bener ira kita wajib caos labuh bekti dedaharan kang saka nugraha eyang rawa sejatine amayungi gesangipun nalikane do urip iki yo kongsi padha citra saka asalipun teteping jalma utama iku weruh samubarang bener becik tumitah aneng dunya bener luput ala mewah becik pan gumantung ana pananira ganyong rekti tumindake lamun bener kang laku hanetepi anggering budi yektine kono ana guna uwahipun bisa agawe pepadang kang mangkono teges kodrat bisa mulih marang kersaning pangeran lamun bisa rumangsa yen urip
kabeh iku nugrahaning rawa kang wis kasalira mangke muga ngarati lan dunung kabeh iku kerasaning Gusti lantaran sarep bangsa kaki danyangipun Ki gelanggang jati ika kang rumaksa gunung gajah mungkur kuwi ing sakiduling rawa kali tuntang wicanarka kaki kang rumaksa ana papan kono luwih kawat prabawane dene mangkono iku kita kedah temen amundi lan sumarah ing karsa panjenenganipun bebasane ora kena biayaan ora rewes ora wedi akhire dadi gela danyang koa aning sendang lari kalang abang keratoning tuntang iku dadi pepundhene kita rapa merbabu cincing golong ing kali bening iku unine sabda sabdane karuhun dene kang murba misesa eyang purba sak kabeh tlatah puniki siningkur ing sama dene putu sira kakinini cengandika kang wis dadi wadah sumbering gesang jatine sakarawa puniku putu ngesti
apane ngurip urip ning tengah rawa ya wewengkonipun kaki danyang nini danyang kang amberba misesa rawa puniki hayu maning hayuang suksma nuwun nuwun nuwun. Wiwitaning pepadang kang madangi lakuning urip minangka dadi pralambang semangat pangajab lan tekad kang mantep kanggo gayuh kamulyan bebrayan arsa lumadi tata upacara suluh obor dening para pangarsa nagari piniji. Mugi obor kapisan punika dados pepadanging urip madangi saben lampah tumuju dalan ingkang leres. Obor kaping kalih winastan obor iman ugi takwa kasuluh dening panjenenganipun Bapak Camat Banyibiru Bapak Yaki Kurniawan SE MT kasumanggaken. Mugi obor kaping kalih punika obor kaping 3 winastan obor kawruh kasuluh dening panjenenganipun Bapak Kepala Desa Robonino inggih Bapak Haji Agus Salim. Kanthi pepuji mugi obor kaping 3 punika murupaken semangat ngudi kawruh ngilmu luhur lan kawicaksanan kang migunani tumraping sesami. Obor kasuwun kasuluh panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa Robonino inggih Bapak Hardono.
Mugi-mugi obor kaping sekawan punika dados pratandha guyub rukun lan gotong royong kang tansah ngrembaka. Obor kaping gangsal winastan obor paseduluran kasuwun kasuluh panjenenganipun pangarsa Kodim 07 sekawan welas panjenenganipun Pilda Nur Cahyo kasimagiaken. Mugi obor kaping gangsal punika saged ngukuhaken paseduluran tresna asin marang sesami. Obor kaping 6 winastan obor budaya kepareng kasuluh panjenenganipun Bapak Kapolsek Banyu Biru, Bapak AKP Aruli Asmoro SH MH. Mugi obor kaping 6 punika dados semangat nglestanturaken adat budaya lan kabudayan warisan para leluhur. Obor kaping 7 winastan obor tentrem kasuwun kasuluh panjenenganipun Bapak Dan Ramil Banyu Biru. Meniki Bapak Kapten Infanteri Ngadiono kasumagiaken. Mugi-mugi obor kaping 7 punika saged nuwuhaken ayem tentrem saha kerukunan ing satengahing bebrayan. Obor kaping 8 winastan obor makarya kasuwun kasuluh panjenenganipun pangarsa agami Kyai Haji Slamet Mukhtar. Mugi obor kaping 8 punika merupaken semangat makarya kanthi jujur, sregep ugi tanggel jawab. Obor kaping 9 winastan obor kemakmuran kasuwun kasuluh panjenenganipun Pametri Budaya Bapak Arbai. Mugi-mugi obor kaping 9 punika dados pralambang kemakmuran rejeki ingkang halal barokah tumrap sadaya kawula dasih. Obor kaping 10 winastan obor lestari alam kepareng kasuluh panjenenganipun tetuwangganing wilayah Bapak Ponimin. Mugi-mugi obor kaping 11 punika ngelingaken dhateng sadaya satemah tansah ngreksa alam lan nyungan minangka titipaning Gusti kang kedah dipun lestantunaken. Obor kaping 11 winastan obor pangajap kepareng kasuluh panjenenganipun pangarsa paguyuban Karamba Marga Basuki Bapak Agus Liwasari. Mugi-mugi obor kaping 11 punika merupaken pangajap tumuju ing warsa ngajeng ingkang langkung sae. Obor kaping 12 winastan obor manunggal kepareng kasuluh pangarsa paguyuban nelayan Putra Brawijaya Bapak Solikin. Kanthi panyuwunan mugi obor kaping 12 punika sageta nyawijiaken sedaya unsur masyarakat dados satunggal kekiyatan.
Obor kaping 13 winastan obor pengabdian kepareng kasuruh pangarsa paguyuban Banyu Biru Fish Club panjenenganipun Bapa Warta Husada. Mugi obor kaping 13 punika nuwuhaken jiwa pengabdian kanthi tulus tumrap masyarakat bangsa ugi nagari. Obor kaping 19 winastan obor kabecikan kepareng kasuruh panjenenganipun Ibu Kepala Dusun Candi Sari Candi Dukuh Ibu Eki Kustiani Am Aprilia. Mugi obor kaping 19 menika dados pepadang tumrap saben tumindak kabecikan lan kaleresan. Obor kaping 19 winastan obor keadilan pareng kasuruh pangarsa paguyuban Branjang Sewan seduluran salawase Bapa Turmanto. Mugi-mugi obor kaping 19 punika saged nglantaraken rasa adil lan wicaksana ing saben penggawean. Obor kaping 16 winastan obor kasetyan kepareng kasuruh panjenenganipun tetuangganing wilayah Bapa Wahyudi. Kanthi panyuwunan mugi obor kaping 16 punika saged ngukuhaken kasetyan dhateng agami, budaya lan bangsa. Pungkasan obor kaping 17 winastan obor kamulyan kepareng kasuruh pangarsa wahana buki cinta panjenenganipun Bapa Samuel. Mugi obor pungkasaning kaping 17 punika saged dados pralambang semangat kamardikan kamulyan lan mangsa ngajeng ingkang gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja. Paripurna tata upacara suruh obor dening para pangarsa piniji kanthi pepuji. Mugi-mugi pepadang obor ingkang sampun murup punika tansah madangi lampahing masyarakat. Tumuju gesang ingkang rahayu lan pinaringan berkah dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Ugi dados pepadang tumrap gesang bebrayan ngukuhaken semangat gotong royong lestanturaken budaya adiluhung lan nuntun dhateng kamulyan katentreman saha karaharjan. Ingkang salajengipun wus wahyaning mangsa kala lumaraping tata upacara labuh ageng larung sesaji sedekah rawa pening warsa kalih 26 murih rahayuning sedya kasumanggaken dumateng para ingkang piniji. Katur dumateng para kadang linmas kasuwun lampahing tata upacara larung sesaji kabiyantu dipun jagi ing sakmadyaning margi. Lumaraping tata upacara kinurmatan lelangan turi putih dening para kadang lesung tresna budaya kanthi mardika kasumanggihaken. Aja turu
sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine tunga tetola sandang kelawan pangan ya iku bagian anipun wong melek sabna rimo turi putih katur dumateng Bapak Ibu kasuwun dhahar kanthi mardika wonten ing sairiki lapangan monggo Bapak Ibu sedaya kasuwun dhahar kanthi mardika monggo Aku
menor, aku milih kembange menor. Yo kancane Pada jujur negarane ben adil makmur. Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira kembange apa? kembang nongkong. Aku milih kembange nongkrong. Kembang, kembang, kembang nongkrong. Aku milih kembange nongkrong. Ada dasar Pancasila. Merdeka, merdeka, Merdeka negara kita. Turi-turi putih. Bapak Ibu sehat selalu nggih. Semua sehat ya. Kah, iki rada kurang aku tarik. Ya. Nggih. Ibu